Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffarun ulaika 'alaihim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Innal ladzina sa'tamani wong akeh kafaru kang kufur sapa alladzina wa matu lan mati sapa alladzina wa khalutai alladzina kafaru kuffarun pira-pira kang kafir. Ulaika Bismillah ulaika utawi samudane mengkon alladzina kafaru iku alaihim iku ing atase alladzina kafaru laknatullah laknate Allah wal malaikati lan malaikat wa nasilan manusa ajmine sakabehane. Sungguh orang-orang yang kafir dan mati dalam keadaan kafir, mereka itu mendapat laknat Allah, para malaikat dan manusia seluruhnya. Khalidina fiha la yukhaffafu anhumul adzab wa la hum yunzarun. Khalidina khali kang langgeng kabeh fi dalem nar. La yukhaffafu ora den entengaken alaihim ing atase alladzina kafaru apa adamu siksa. Walahum lan ora ana utawi alladzina kafaru yunzaruna den serantekaken kabeh. Mereka kekal dalamnya laknat, tidak akan diringankan adabnya dan mereka tidak diberi penangguhan. Biar dalam not kesilaknat. Wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Wa ilahukum utai pangeran sira kabeh lan pangeran wahidun kang siji la ilaha ora ana pangeran ku maujud ilah kejaba ilah Ar-Rahmanu kang ulas ing dalam dunia akhirat, Ar-Rahimu kang ulas ing dalam akhirat belaka. Dan Tuhan kamu adalah Tuhan yang Maha Esa, tidak ada Tuhan selain Dia yang Maha Pengasih Maha Penyayang. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'un nasa wa ma anzalallahu minas sama' وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا بالأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Inna fi khalqis samawati saduhune iku ing dalem dadekaken pira-pira langit wal ardi lan bumi wa ikhtilafil laili lan dadekaken lan apa jenenge iku dadine beda-bedane bengi lan beda-bedane bengi wa nahdan rina wal fulki lan pira-pira prau allati ya ful tarjri kang lumaku apa fulkun fil bahri ing dalam segara bima lan nggawa barang yen fau kang manfaat apa ma'anase menungso amalan barang anjal kang nurunaken ing masawal Gusti Allah minas sama'i sangka langit mimmain bayane sangka udan fa'ahya mongko nguripaken sapa Allah bi kelawan ma al ardu ing bumi ba'da mauti ing dalem sawise matine arud wa basalan gelar sapa Allah fi dalem arud mingkuli dabaten saking sekabehane rumangkang liya kegermetan hewan daba yang merangkak wa tasrifir yahilan yupi angin wa sahabilan miku al musakhari kang den lutaken baina sama ing dalem antaraning langit wal ardi lan bumi la ayatin yakti ana pira-pira ayat tondo dalil ijene Allah liko min kati kaum yakilun kang belum padha angen sapa kaum. Sesungguhnya pada penciptaan langit dan bumi, pergantian malam dan siang, kapal yang berlayar di laut dengan muatan yang bermanfaat bagi manusia, apa yang diturunkan Allah dari langit berupa air, lalu dengan itu dihidupkannya bumi setelah mati kering, dan Dia tebarkan di dalamnya bermacam-macam binatang dan kisaran angin dan awan yang dikendalikan antar langit dan bumi. Semua itu sungguh merupakan tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang-orang yang mengerti. Wa minan nasi may yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah
والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. Wa minan nasi lan iku setengah saking menungso man utai ana wong yatakhidu kang dadekaken sapa man min dunillahi saking liyane Allah dadekaken angdatan ing pira-pira berhala. Yuhibbunahum demen sapa man yatakhidu mau ing angdatan kahubila kaya demen ing Allah. Waladina utawi wong-wong amanu kang padha iman sapa alladzina iku asyaddu luwih banget apane huban demen lillahi maring Allah. Walau yaro lamun ngawuri sapa alladzina dzalamu kang padha nganiaya sapa alladzina gijarona ing dalem bisminalikane weruh idza bimana idza ing dalem nalikane weruh. Bismillahirrahmanirrahim. Sapa alladzina al-adaba ing siksa anal kuwata krana sak temene kekuatan iku lekati Allah wa jami'an khalis kabehane wa anallah sak temene Allah iku syadidul adabi kang banget siksane. Dan di antara manusia ada orang yang menyembah Tuhan selain Allah sebagai tandingan yang mereka cintai seperti mencintai Allah. Adapun orang-orang yang beriman sangat besar cintanya kepada Allah. Sekiranya orang-orang yang berbuat zalim itu melihat ketika mereka melihat adab pada kiamat bahwa kekuatan itu semuanya milik Allah dan bahwa Allah sangat berat adabnya, niscaya mereka menyesal. Tabarra'a alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'awul 'adzaba wa taqatta'at bihimul asbab. Tabarra'a rupane ing dalem nalikane lebaran berlepas diri lebaran sapa alladhina wong akeh utubi kang denut sapa alladhina min alladhina sing akeh atta ittaba'u kang anut sapa alladhina wa ra'awul 'adzaba ra'alan padha ningali sapa alladzina atabau al-adab yang siksa wa taqot lan pegot bihim kelawan alladzina balas babu pira-pira pertalian, yaitu ketika orang-orang yang diikuti berlepas tangan dari orang-orang yang mengikuti dan mereka melihat adab dan ketika segala hubungan antara mereka terputus. Wa qala alladzina ittaba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadzalika yurihimullahu a'malahum hasaratin 'alaihim wa ma hum bikharijina minan nar. Wa qala lan ngucap sapa alladzina wong akeh itabu ka anut sapa alladzina law anna lana menawa sak temene iku kaduwe kita tetep kudu kita apa karotan ana bali marang donya fanatabar amangka lebaran sawa kita minhum sangka alladzina tubiu kama tabar kaya oleh lebaran sapa alladzina tubiu minasangka kita kadare kaya dene mengkon merohake yurihim merohaken ing alladzina tabau sapa Allah Gusti Allah a'malum ing pira-pira amale alladzina tabau hasaratin khali pira-pira kang ngrusakake alim atase alladzina tabau wa mahum orang tawi alladzina tabau iku bi kharijina bisa metu minan nari sangka neraka. Dan orang-orang yang mengikuti berkata sekiranya kami mendapat kesempatan kembali ke dunia tentu kami akan berlepas tangan dari mereka sebagaimana mereka berlepas tangan dari kami. Demikianlah Allah memperlihatkan kepada mereka perbuatan mereka yang menjadi penyesalan mereka dan mereka tidak akan keluar dari api neraka. Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan thayyiban wa la tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Ya ayyuhan nasu ilal manusia kulu mangana sira kabeh mimma sing perkara fil ardi kang tetep ing dalam bumi halalan halal thayyiban tur kang enak. Wala tatabula aja anut sira kabeh khutwati syaitan ing pira-pira dalane syaitan
Inna sak temne syaiton ilakum kadhe sira kabeh ku adun musuh mubin kang nyata kang petela. Wahai manusia, makanlah dari makanan yang halal dan baik yang terdapat di bumi dan janganlah kamu mengikuti langkah-langkah setan. Sungguh setan itu musuh yang nyata bagimu. Innama ya'murukum bis-su'i wal fahsya'i wa an taqulu 'alallahi ma la ta'lamun. Innama ya'murukum angin pestine perintah sapa setan ing sira kabeh bisu kelawan dosa wal fasil lan jember. Wa ang takulan ing jento ngucap sira kabeh 'alallahi ing atase Allah ma ing barang la ta'lamun ora ngerti sapa sira kabeh. Sungguh setan itu hanya menyuruh kamu agar berbuat jahat dan keji dan mengatakan apa yang tidak kamu ketahui tentang Allah. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu qalu bal nattabi'u ma alfayna 'alaihi aba'ana awalau kana aba'uhum la ya'qiluna syai'an wa la yahtadun. Wa idza qila lan nalikane den ucapake lahum kuti kufar apa ittabi'u anuta sira kabeh maing barang anjala kang wis nurunaken ing mas sapa Gusti Allah. Kalau mongko padha ngucap sapa kufar. Bismillahirrahmanirrahim. Bal natabu bali anut sapa kita maing barang alfaine kang nemu sapa kita aling ngetesi aba ana ing pira-pira bapak kita. Awalo kana ana ta senajan ana sapa aba pira-pira bapak kufar iku layak kilona orang angen-angen sapa aba. Syaen ing suci-wici. Min amriddin sing beragama wala yahtadun ora oleh pituduh sapa aba maring hak. Dan apabila dikatakan kepada mereka ikutilah apa yang telah diturunkan Allah, mereka menjawab tidak, kami mengikuti apa yang kami dapati pada nenek moyang kami melakukannya. Padahal nenek moyang mereka itu tidak mengerti apapun dan tidak mendapat petunjuk. Bismillahirrahmanirrahim. Wa masalul ladzina kafaru kamasalil ladzi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nidaa'a summum bukmun umyun fahum la yaqilun. Wa masalul ladzina utawi sifate wong-wong kafir kang padha kufur sapa ladzina iku kamasalil ladzi kaya sifate wong-wong yen iku kang bengoki sapa alladzi bima ing hayawan layas kang ora bisa ngrungu apa ma illa doan kejaba pengajak wanita dan pengundang-undang. Sumun utawi alladzina iku pira-pira kang tuli bukmun kang budheg umyun kang wuta. Bismillahirrahmanirrahim. Pira-pira kang wuta. Fahum mongko ta alladzina Bismillahirrahmanirrahim. Summun iku budheg bukmun bisu umyun wa hum ora iku layak kena orang sapa ladina. Dan perumpamaan bagi orang-orang kafir adalah penyeru orang-orang kafir adalah seperti penggembala yang meneriaki binatang yang tidak mendengar selain panggilan dan teriakan mereka. Tuli, bisu dan buta, maka mereka tidak mengerti. Ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ya ayyuhalladzina hi eling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina kulu mangono sira kabeh ming thayyibati ma ing setengah saking pira-pira halale perkara razaqnakum kang pusparing rezeki ingsun ing sira kabeh. Waskuru lan nyukurana sira kabeh lillahi maring Allah ing kuntum lamun sira kabeh iya ing Allah iku ta'budun nyembah sapa sira kabeh. Wahai orang-orang yang beriman, makanlah dari rezeki yang baik yang kami berikan kepada kamu dan bersyukurlah kepada Allah jika kamu hanya menyembah kepadanya. Innama harrama alaikumul maitata waddama wa lahmal khinziri wa ma uhilla bihi li ghairillah faman ibtala ghaira baghin wala 'adin fala isma alaihi innallaha ghafurur rahim.
Innama harama angin pestine ngarumaken sapa Allah alaikum ing atase sira kabeh almaitata ing mangan batang wadamalan getih walah malah khinziri lan ing daginge celeng wa malan hayawan uhilal kang den sembelih apa bimali gharillah krana liyane Allah faman mongko utawi sapa engko utara kasareng sapa man Guero bagin hale ora lacut wala atin ora ngani ya tegese ora ngliwati wates fala isna mongko ora ana dosa iku maujud alimatan siman Bismillahirrahmanirrahim aklah yen mangan innallah sak temene Allah iku ghafurun dat kang ngapura rahim kang welas asih Sesungguhnya dia hanya mengharamkan atasmu bangkai darah daging babi dan daging hewan yang disembelih dengan menyebut nama selain Allah tapi barang siapa terpaksa makanya bukan karena menginginkannya dan tidak pula melampaui batas maka tidak ada dosa baginya sungguh Allah Maha Pengampun Maha Penyayang Ulaika Innalladzina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi wa yashtaruna bihi samanan qalila ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar wa la yukallimuhumullahu yawmal qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum 'adzabun alim Innalladzina sa'tanu akeh teke Yahudi yaktumuna kang padha ngumpetaken sapa alladzina ma ing barang anzala kang nurunaken ing sapa Allah Gusti Allah Minal kitab sang kitab wa yastaruna tuku sapa alladzina bilan masamana ing rego. Kulen kang gedhe rego saka donya. Iku laika utai samudane mengkono mung alladzina yaktumuna iku yakuluna ora mau mangan sapa alladzina yakuluna fi butunihim ing dalam pira-pira wetenge alladzina ila naraka jaba geni wala yukallimun orang gunemi ing alladzina sapa Allah kusala yaumul qiyamati dalam dina kiamat. Wala yuzakim nan orang bersiakan Allah ing aladina walahum na ikut bi aladina adapun dari sisa alimun kang larakake sungguh orang-orang yang menyembunyikan apa yang telah diturunkan Allah yaitu kitab dan menjualnya dengan harga murah istilah menjual mereka hanya menelan api neraka ke dalam perutnya dan Allah tidak akan menyapa mereka pada hari kiamat dan tidak akan menyucikan mereka akan mendapat adab yang sangat pedih Ulaika alladhina ishtaraw ad-dhalalata bil huda wal 'adaba bil maghfirah fama asbarahum 'alan nar Ulaika tawi samudane mengkono alladhina yaktumuna iku alladhina wong akeh ishtaro kang ngedol tuku sapa alladhina al-dhalata ing sasar bil huda kelawan saman pituduh saman rego wala ada balaing siksa bil maghfirati lan pangapura fama mangko tawi siji kang agung boh siji kang agung bil iku asbarahum gawa oleh nyabarake pemaing ulaik atau alladzina ing alladzina ala nari ngatasi neraka mereka itulah yang membeli kesesatan dengan petunjuk dan adab dengan ampunan maka alangkah beraninya mereka menentang api neraka ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد ذلك mengkono madkur min aklihi min nar wa mabatahu soale mangan neraka geni neraka lan sawise iku bi anna Allah lan satene Allah iku nazzala nurunaken sapa Allah alkitab ing kitab bil haqi lawan hak wa innal ladzina sa'tene wong-wong ikhtalafu kang persulayaan sapa alladzina fil kitab iku la fisika tegese iku la fisika nelekti ing dalem persulayaan baitin kang adoh saking kebenaran yang demikian itu karena Allah telah menurunkan kitab Al-Quran dengan membawa kebenaran dan sesungguhnya orang-orang yang berselisih paham tentang kebenaran kitab itu mereka dalam perpecahan yang jauh Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghribi walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyina wa atal mala ala hubbihi dzawil qurba wal yatama
على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Laisa ora ana iku albiru aran amal bagus apa ang tuwalu yento ngadepaken sira awujuhakum ing wajah sira kabeh kibaral masyriqing arah-arah wetan wal maghriban arah kulon. Walakin albirra tapine wong kang bagus iku man wong amanah kang iman sapa man billahi kelawan Allah wal yaumil akhir dina akhir wal malaikatil wal kitab wan nabilan pira-pira nabi wa atalan paring sapa man al maling bondo ala khubi serta demene ing mal dawil kurba ing wong kang duweni hubungan sanak waliatam lan pira-pira bocah wal masakin pira-pira miskin wa ibnasabilan anak-anak dalan wasailan pira kang nyuwun wa firqabilan pira-pira kawula mukatab lan boyongan wa aqamalan jenengaken sapa man as-shalata ing salat wa atalan nekani man az-zakat ing zakat wal mufuna lan kang nuhoni biahdi lan janjine bismillahirrahmanirrahim bi kelawan janjine maufun wal mufun ida'atu nalikane janji sapa maufun ing atalan manungsa wasabir lan kang padha sabar fil basa ing dalam bangete fakir wal lan pira-pira lara wa akhirul basilan bangete peperangan ulai kau tahu samudene mengkono man iku alladzina wong akeh sota kang padha temen sapa alladzina wa ulai kau te samudin mungkum-mungkum alladzina teman ihum ya ulai wal muttaquna wong kang padha takwa ing Allah. Kebajikan itu bukanlah menghadapkan wajahmu ke arah timur dan ke barat, tetapi kebajikan itu ialah kebajikan orang yang beriman kepada Allah, hari akhir, malaikat-malaikat, kitab-kitab dan nabi-nabi, dan memberikan harta yang dicintanya kepada kerabat, anak yatim, orang-orang miskin, orang-orang dalam perjalanan atau musafir, peminta-minta, dan untuk memerdekakan hamba saya yang melaksanakan sholat dan menunaikan zakat, orang-orang yang menepati janji apabila berjanji, dan orang-orang yang sabar dalam kemelaratan, penderitaan, dan masa peperangan. Mereka itulah orang-orang yang benar dan mereka itulah orang-orang yang bertakwa. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla al-hurru bil hurri wal 'abdu bil 'abdi wal unsa bil unsa faman 'ufiya lahu min akhihi syai'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilahi bi ihsan dzalika takhfifun min rabbikum wa rahmah faman i'tada ba'da dzalika falahu 'adzabun alim. Ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina kutiba den wajibake alaikum ing atase sira kabeh apa kisos fil qatl dalam pira-pira kang den pateni al khuru te matene wong merdeka iku bil khur sebab matene wong merdeka wal abdu te kawula matene kawula iku bil abdi sebab matene kawula wal unsa te matene wong wadon iku bil unsa sebab matene wong wadon faman mongko utawi sapa iku ufia. Bismillahirrahmanirrahim. Faman mongko utawi sapa ku ufia den ngapura sapa man lahu kote ufia den ngapura bismillahirrahmanirrahim sapa lahuman min akhi sangka dulure kotil ngene faman mongko utawi sapa ku ufia den sepura lahu kote man min akhi sangka dulure kotil apa syaun suci-wici fattibaun mongko wajib anut bil ma'ruf kelan bagus wa atelan nekani bilahi maring al-afi tegesal waris bisa ning kelawan bagus zalika te mongkono hukum wenange kisos wal afu anhulan ngapura alat diyat ing atase diyat. Bismillahirrahmanirrahim iku takhfifun ngentengaken mirabikum saking pangerane sira kabeh dadi takhfif keringanan min rabbikum warahmatullahi rahmat faman mongko utawi sapa wong iku itadangani ya sapa man ba'da dzalika dalam sase mongkon afun falahu mongko kudu iman adapun tawi soalimun kang larake.
Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu melaksanakan kisos. Kisos ialah hukuman yang semisal dengan kejahatan yang dilakukan atas diri manusia, itu kisos. Jadi diwajibkan atas kamu melaksanakan kisos berkenaan dengan orang yang dibunuh, orang merdeka dengan orang merdeka, hamba saya dengan hamba saya, perempuan dengan perempuan. Tetapi barang siapa memperoleh maaf dari saudaranya, hendaklah dia mengikutinya dengan baik dan membayar diat atau tebusan kepadanya dengan baik pula. Wa'daun ilai bi'ihsan, wa'daun nekani diat isyana, kemudian membayar diat kepadanya dengan baik pula. Yang dimana itulah adalah keringanan dan rahmat dari Tuhanmu. Barang siapa melampaui batas setelah itu, maka ia akan mendapat adab yang sangat pedih. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Walakum lan iku kaduwe sira kabeh fil qisas hayatun tai urip langgeng selawase urip ai bakok adim. Ya ulil albabi pira-pira kang duweni akal. La'allakum supaya sira kabeh tatakun aweti sira kabeh takwa sira kabeh. Dan dalam kisah itu ada jaminan kehidupan bagimu, wahai orang-orang yang berakal, agar kamu bertakwa. Kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khairanil wasiyyatu lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf haqqun 'alal muttaqin. Kutiba den fardhuake alaikum ing atase sira kabeh idza hadara. Bismillahirrahmanirrahim. Nalikane teko arep teko ahadakum ing salah siji apa mautu sebabe mati, pira-pira mati. Ing taro kalamun ninggal sapa akad khairan ing bondo. Apa sing den fardhuake alwasiat wasiat. Lil walidaini maring wong tuwa loro wal aqrabin lan pira-pira kerabat bil ma'ruf lan bagus, hakang lewana hak alal muttaqin ing atase wong-wong kang padha takwa. Diwajibkan atas kamu apabila maut hendak menjemput seseorang di antaramu, jika dia meninggalkan harta berwasiat untuk kedua orang tua dan karib kerabat dengan cara yang baik sebagai kewajiban bagi orang-orang yang bertakwa. Wasiat itu tidak melebihi sepertiga dari seluruh harta orang yang berwasiat. Ayat ini khusus untuk ahli waris, dinasah dengan hukumnya dengan ayat tentang waris. Bismillahirrahmanirrahim. Faman baddalahu ba'dama sami'ahu fa innama ismuhu 'alal ladzina yubaddiluna. Innallaha sami'un 'alim. Faman mongko utawi sapa iku badal ngganti sapa man ing isa ing wasiatmu ba'da masami'ahu ing dalem sause oleh weruh sapa man ing isa iku fa innama ismu mongko angin pesne utawi dosane tabdil iku alal ladzina ing atase wong akeh ibadiluna kang ganti sapa alladzina ing isa wasiatmu innallaha sa'tamna laku sami'un dat kang midanget alimun tur ngudanaini. Barang siapa mengubahnya wasiat itu setelah mendengarnya, maka sesungguhnya dosanya hanya bagi orang yang mengubahnya. Sungguh Allah Maha mendengar, Maha mengetahui. Faman khafa min musin janafan aw isman fa aslaha bainahum fala isma alaihi innallaha ghafurur rahim. Faman mongko utawi sapa iku khafa wedi sapa man min musin saking kang wasiat wedi janafan ing ora adil berat sebelah au isman tawa rusak dosa ya Allah isman tawa dosa fa aslam mongko ndame sapa man Bismillahirrahmanirrahim. Ndameake bainahum ing dalem antarane bainal musilan musalah bil amri bil adl. Fala isma mongko ora ana dosa iku maujud ali ngatasé man khofam. Innallaha sa'tunaliku ghafurun
dan kang akeh ngapurane rahim kang banget welase. Tetapi barang siapa khawatir bahwa pemberi wasiat berlaku berat sebelah atau berbuat salah lalu dia mendamaikan antara mereka, maka dia tidak berdosa. Sungguh Allah Maha Pengampun, Maha Penyayang. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladzina iring-iring wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina kutiba den fardhoake alaikum ing atas sira kabeh apa syamu poso kama kutiba kaya oleh den fardhoake apa siam alal ladzina ing atas sing akeh min qablikum kang sadurunge sira kabeh la'allakum supaya sira kabeh tatakun wedi sira kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan atas orang sebelum agar kamu bertakwa. Ayyamam ma'dudat. Faman mongko utawi sapa iku kana ana sapa man. Ya Allah Gusti. Ayyamam ma'dudat faman kana minkum maridun aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa khairan fahuwa khairul lah wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ayyaman ing dalem pirang-pirang dina ma'dudatin kang den itung teges Ramadan mau faman mongko utawi sapa iku kana ana sapa meneh mingkum hale sira kabeh hale saking sira kabeh iku maridun loro au ala safir untuk ing atase lunga faidatu moko wajib apa wilangan min ayamin saking pira-pira dina ukhara kang meneh pira-pira kang meneh walal ladina lan wajib ing atase wong akeh yutikunahu kang ora kuat Bismillahirrahmanirrahim kang ora kuat sapa alladzina ing siyam fa fidyatun mongko fidyatun utawi wa 'alal ladzina iku wajib ing atase wong akeh yutikuna kang ora mampu sapa alladzina fidyah ing siyam fidyatun tawi fidyah ta'amu miskinin rupane aweh mangan ing pira-pira miskin aweh mangan ing wong miskin famam nangka tese ku tatawa nglakoni kesunan sapa man khairon kebagusan fa mongko tawi tatawa iku khairun le bagus la kedue man wang tasumu utawi oleh poso sira kabeh iku khairun le bagus lakum kadue sira kabeh ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh ku tak lamuna ngerti sira kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Yaitu beberapa hari tertentu, maka barang siapa di antara kamu sakit atau dalam perjalanan lalu tidak berpuasa, maka wajib mengganti sebanyak hari yang dia tidak berpuasa itu pada hari-hari yang lain. Dan bagi orang yang berat menjalankannya, orang sakit berat, orang yang sangat tua, orang yang hamil atau menyusui, wajib membayar fidyah, yaitu memberi makan seorang miskin. Tapi barang siapa dengan kerelaan hati mengerjakan kebajikan, maka itu lebih baik baginya, dan puasa itu lebih baik bagimu jika kamu mengetahui. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman syahida minkum asy-syahra falyasum وَمَنْ كَانَ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ يُرِيدُ اللَّهُ بِكُمُ الْيُسْرَ وَلَا يُرِيدُ بِكُمُ الْعُسْرَ وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Syahrul Ramadan utawi bulan Ramadan alladzi rupane wulan unzila kang den turunaken fi dalem alladzi apa Al-Qur'anu Qur'an hudan khalidati pituduh linasi kadhe menungso wa baina dalan pira-pira ayat kang pertela minal huda sangka pituduh wal furqane lan bedake antara hak lan batil. Bismillahirrahmanirrahim. Faman mongko tawi sapa iku syaita hadir minkum
hadir sapa man minkum hale saking sira kabeh asyara ing wulan Ramadan falyasumhu mongko becik puasa sapa man ing syahr waman utawi sapa iku kana ana sapa niku maridun lara au ala safar utawa ing atase pelungan faidatun mongko wajib apa poso ya apa wilangan min ayamin sangka pira-pira dina ukhra kang meneh yuridu ngarepaken sapa Allah bikum kelawan sira kabeh al-yusra ing gampang wala yuridul orang ngersakaken Allah bikum kelawan sira kabeh al-yusra ing angel wala tukmilu lan supaya nyampurnaken sira kabeh ibadah hitungan wali kabiru lan supaya ngagungaken sira kabeh Allah alamah hadakum krana oleh nuduhaken Allah ing sira kabeh wala alakum supaya sira kabeh tasyukurna syukur sira kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Syahrul Ramadan iku alladzi bulan ya kena langsung khobar. Bulan Ramadan adalah bulan yang di dalamnya diturunkan Al-Quran sebagai petunjuk bagi manusia dan penjelasan-penjelasan mengenai petunjuk itu dan pembeda antara batil dan hak. Karena itu barang siapa di antara kamu ada di bulan itu maka berpuasalah, dan barang siapa sakit atau dalam berjalan dia tidak berpuasa maka wajib menggantinya sebanyak hari yang ditinggalkannya itu. Pada hari yang lain Allah menghendaki kemudahan bagimu dan tidak menghendaki kesukaran bagimu. Adalah kamu mencukupkan bilangannya dan mengagungkan Allah atas petunjuknya yang diberikan kepadamu agar kamu bersyukur. Wa idza sa'alaka 'ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wa idza sa'ala kala nalikane takon ing sira Muhammad sapa ibadi pira-pira kawula ingsun anis sangka ing masalah ingsun fa ini mongko sak temne ingsun iku qaribun kang parek anis saking ingsun fa ini mongko sak temne ingsun qaribun parek ujibu nembadani ingsun dakwata dae ing dungane wong kang donga idadaani nalikane donga sapa dae ing ingsun fal yastajibu mongko becik nyuwuna sinembadan sapa dai li maring Allah fal yastajibu mongko becik nyuwuna sinembadan sapa ibadi li maring ingsun wal yu'minulan becik imano nglanggengana ing atase iman biklawan ingsun la alam supaya ibadi iku yarsuduna oleh pituduh sapa ibadi iku yarsu oleh pituduh sapa ibadi. Dan apabila hamba-hambaku bertanya kepadamu Muhammad tentang aku, maka sesungguhnya aku dekat. Aku kabulkan permohonan orang-orang yang berdoa apabila dia berdoa kepadaku. Hendaklah mereka itu memenuhi perintahku dan beriman kepadaku agar mereka memperoleh kebenaran. Ukhilla lakum laylatan siyamir rafasu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataballahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr thumma atimmu siyama ilal layl wa la tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid tilka hududullahi fala taqrabuha kadzalika yubayyinullahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun. Ukhillaten halalake lakum katu sira kabeh lailata syamin dalem wong ngene poso apa arafasu jima ila nisaikum maring pira-pira wadon sira kabeh hunna utawi nisa hukum iku libasun minangka penganggo lakum katu sira kabeh wa antum utawi sira kabeh kulibasun ya dadi minangka pira-pira penganggo lahunna katu nisa. Alima ngerti ta ngudanani sapa Allah annakum ing satemene sira kabeh kuntum ana sira kabeh tahtaruna nyidrani sira kabeh angfusakum ing awak-awak sira kabeh fataba mengko trimo tobat sapa Allah alaikum ing atas sira kabeh
wa afalan ngapura sapa Allah angkum sang sira kabeh. Fal ana mongko dalem saiki nalikane ngalalaken Allah ing sira kabeh. Basyiruhun nanjima sira kabeh ing nisa abtagulan nupriya sira maing barang kata bagus menangake ing sapa Allah lakum kadhe sira kabeh wakulu lan mangana sira kabeh wasrabulan nginum sira kabeh hatta ya tabena singko dadi pertira lakum kadhe sira kabeh apa khaitu tampar al abyadu kang putih benang to al abdu feminal khaitu sangko benang to tampar al asadi kang ireng minal fajri sangko fajar sotik semati menuli nyampurna sira asyama ing poso ilal lali mancing wong itu muka to mancing wong wala tubasyiruhna janji masyira ing nisa wang tum khalit tawi sira kabeh ku akifuna wong kang itikaf fil masajid dalam masjid tilkate mengkono-mengkono angger-anggeran batas iku hududullah pira-pira pelanggarane Allah fala taqrabuha mongko aja marek sira kabeh ing hududullah kadalika halikati menung bertelake yubain bertelake sapa Allah kusaya ayati ing pira-pira ayati Allah linasi maring menungso le alakum supaya nas iku ya takuna takwa sapa nas takwa ing wedi larangane Allah dihalalkan bagimu pada malam hari puasa bercampur dengan istrimu mereka adalah bagian bagimu dan kamu adalah bagian bagi mereka Allah mengerti bahwa kamu tidak dapat menahan dirimu sendiri, tapi Dia menerima tobatmu dan memaafkanmu. Maka sekarang campurilah mereka dan jelas apa yang telah ditetapkan Allah bagimu, makan dan minumlah hingga jelas bagimu perbedaan antara benang putih dan benang hitam yaitu fajar. Kemudian sempurnakanlah puasa sampai datang malam tetapi janganlah kamu campuri mereka ketika kamu beriktikaf dalam masjid. Itulah ketentuan Allah, maka janganlah kamu mendekatinya. Demikian Allah menerangkan ayat-ayatnya kepada manusia agar mereka bertakwa. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili wa tutlu biha ilal hukam wa litakulu fariqam min amwalin nasi bil ismi wa antum ta'lamun. Wala takulun aja mangan sira kabeh amalakum ing pira-pira bondo sira kabeh bainakum ing dalem antarane sira kabeh bil batil kelawan haram to batil wa tudulan nibahaken sira kabeh biakal amwal ila hukam maring pira-pira hakim nyuap lah ditakulu supaya mangan sira farikon ing sak pandan min amalin nasi saking pira-pira bandane menungso bil ismi kelawan dosa wa antum halu tawi sira iku taklam ngerti sira kabeh anakum mubtilun. Dan janganlah kamu makan harta di antara kamu dengan cara yang batil dan janganlah kamu menyuap dengan harta itu kepada para hakim dengan maksud agar kamu dapat memakan sebagian harta orang lain itu dengan jalan dosa padahal kamu mengetahui. Yas'alunaka 'anil ahillah qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj wa laysal birru bi an ta'tul buyuta min dhuhuriha walakinnal birra man ittaqa wa atul buyuta min abwabiha wattaqullaha la'allakum tuflihun. Yas'alunaka takon sapa sahabat ing sira Muhammad anil ahillati saking pira-pira tanggal masalah tanggal kul ngucap sira Muhammad ya tawe ahillah iku mawaqitu pira-pira wektu linnasi kadhe menungso wal haji lan wektune haji walaisa lan ora ana apal biru kebagusan iku biang tak tuklan tenekani sapa siral buyuta ing pira-pira omah ming dhuwur sangka pira-pira mburine buyut walakinal bir tapi ne wong kang bagus iku man wong itako kang takwa sapa man waktu lan nekanono sira kabeh buta ing omah min abwa pisang ing pira-pira lawange buyut wattaku wadiya sira takwa sira li Allah la'alakum supaya sira kabeh kutufluna bejo sira kabeh. Mereka bertanya kepadamu Muhammad tentang bulan sabit, katakanlah itu adalah penunjuk waktu bagi manusia dan ibadah haji dan bukanlah suatu kebajikan memasuki rumah dari belakangnya, tetapi kebajikan adalah kebajikan orang yang bertakwa. Memasukilah rumah-rumah dari pintu-pintunya dan bertakwalah kepada Allah agar kamu beruntung.
وقاتلوا في سبيل الله الذي يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. Waqatilu lan perang ana sira kabeh fisabilillah krana ngluhuraken agamane Allah. Alladzina ing wong akeh yuqatilunakum kang merangi sapa alladzina ing sira kabeh wala ta'tadu lan aja ngliwati sira kabeh ngliwati wates. Bismillahirrahmanirrahim. Artine aja ngliwati wates kelawan ngawiti perang. Innallaha satemene Allah iku la yuhibbu demen sapa Allah al-mu'tadina ing pira-pira kang ngliwati wates. Dan perangilah di jalan Allah orang-orang yang memerangi kamu, tapi jangan melampaui batas. Sungguh Allah tidak menyukai orang-orang yang melampaui batas. Bismillahirrahmanirrahim. Waqtuluhum haitsu saqiftumuhum wa akhrijuhum min haitsu akhrajukum. Wal fitnatu ashaddu minal qatl wa la tuqatiluhum 'indal masjidil haram hatta yuqatilukum fihi. Fa in qataluukum faqtuluhum kadzalika jazaa'ul kafirin. Waqtulu lan matenono sira kabeh hum ing alladzina yuqat lan matenono sira kabeh ing alladzina yuqatilunakum khaisu sakiftumuhum ing dalem dinggon nemu sira kabeh ing alladzina yuqatilunakum. Wa akhrijuhum lan ngetokno sira kabeh ngusira sira kabeh ing alladzina iku min haitsu akhrajukum ing dalem to saking dinggon ngusir sapa alladzina yuqatilunakum ing sira kabeh. Wal fitnatul fitnah iku asyaddu luwih banget minal qatli tinimbang mateni. Fitnah ana sing artine syirik ada yang tidak mengatakan syirik. Wala tuqatiluhum lan aja mateni sira kabeh alladzina yuqatilunakum ing dalem Masjidil Haram ing dalem sandinge Masjidil Haram ing dalem Masjidil Haram. Hatta yuqatilukum sampai to hingga merangi sapa alladzina ing sira kabeh ing dalem Masjidil Haram. Fa ing qatalukum mongko lamun mateni sapa to merangi sapa alladzina iku ing sira kabeh faktul mongko mateni sira kabeh alladzina yuqatilunakum. Kadzalika iku halikatine mengkono-mengkono kotel jazaul kafir utawi walese wong kafir. Dan bunuhlah mereka di mana kamu temui mereka, dan usirlah mereka dari mana mereka telah mengusir kamu. Dan fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan. Fitnah di sini yang menimbulkan kekacauan seperti mengusir sahabat dari kampung halamannya, merampas harta dan menyakiti atau mengganggu. Itu versi ini. Dan janganlah kamu perangi mereka di Masjidil Haram kecuali jika mereka memerangi kamu di tempat itu. Jika mereka memerangi kamu maka perangilah mereka. Demikianlah balasan bagi orang-orang kafir. Waqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah. La takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah. Fa in intahaw fala udwana illa 'alal zalimin. Waqatiluhum lan merangono sira ing alladzina yuqatilunakum hatta la takuna singgo ora tinemu apa fitnatun fitnah to syirik wa kuna lan ana apa dinu ibadah to agama kule kagone Allah. Fa in intahaw mongko lamun mareni sapa alladzina yuqatilunakum saking syirik itu saking fitnah emang bala duwana mongko ora ngani iku maujud ila ala zalimina coba yang atasnya wong kang padha zalim. Fa'inin tahaw fa innallaha ghafurur rahim. Fa'inin tahaw mongko lamarani sapa Allah den fa innallaha mongko saneku ghafurun kang akeh ngapura rahim kang welas asih. Tetep aja mereka berhenti, maka sungguh Allah maha pengampun maha penyayang. Waqatiluhum hatta la takuna fitnatu wa yakuna ad-dinu lillah. Fa in tahu fala udwana illa 'alal zalimin. Waqatilum lan marangono sira kabeh ing alladzina yuqatilunahum nakum
hatta la takuna sing ora tene mau fitnah wa yakuna lan ana dinu ibadah agama kulit kagune Allah. Fa in tamang kalon melamun marene sapa alladzina yuqatilunakum fala udwana mongko ora ngani iku maujud ila ala dzalim kejaba ing atase padha zalim. Dan peranglah mereka itu sampai tidak ada lagi fitnah dan agama hanya bagi Allah semata. Jika mereka berhenti maka tidak ada lagi pemusuhan kecuali terhadap orang-orang zalim. Asyahrul haram bisyahril haram wal hurmatu qisas faman i'tada 'alaikum fa'tadu 'alaihi bimithli ma 'atada 'alaikum wattaqullaha wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Asyahru utawi mateni ing dalam bulan al haram kang haram iku bisyaritin wales kelawan mateni ing dalam bulan al haram kang haram mulya. Wal hurmatu tai pira-pira wulan kang mulya iku kisosun ana kisah satene ana males padha. Faman mongko tawi sapa iki itadang liwati wates atine nyerang sapa man ing liwati wates alaikum ing ngatas sira kabeh mali atau nganiaya to nyerang Pak Tadu mongko males sira kabeh ale ngatasi man itada bimuslima kelawan padane perkara itada kang nganiaya sapa man itada mah alaikum atas sira kabeh wa taqulan wedya sira Allah wa alam lan ngerti sira anallah satene Allah iku ma'al muttaqin sartane wong kang padha takwa. Bulan haram dengan bulan haram kalau umat Islam diserang di bulan haram yang sebenarnya di bulan itu tidak boleh berperang, maka diperbolehkan membalas serangan itu di bulan itu juga. Dan terhadap sesuatu yang dihormati berlaku hukum qisas oleh sebab itu barang siapa menyerang kamu maka seranglah dia setimpal dengan serangannya terhadap kamu. Bertakwalah kepada Allah dan ketahuilah bahwa Allah beserta orang yang bertakwa. Wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahlukah wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Wa anfiqu lan nginfaqna sira kabeh fi sabilillah ing dalem ngluhuraken agama ayat taatillah tegese taat marang Allah. Taat marang Allah. Wala tukulan joni bake sira kabeh bi aydikum ing awak-awak sira kabeh ila tahlukati maring kerusakan, jauh bunuh diri. Wa asidan gawe yo kebagusan sira kabeh inallah sa'atene Allah iku yuhibbu demen Allah al-musina ing pira kang gawe kebagusan. Dan infaklah hartamu di jalan Allah dan janganlah kamu jatuhkan dirimu sendiri ke dalam kebinasan dengan tangan sendiri. Dan berbuat baiklah sungguh Allah menyukai orang-orang yang berbuat baik. Wa atimul hajja wal umrata lillah wa in uhsirtum famastaysara minal hadi wala tahliqu ru'usakum hatta yablughal hadyu mahillah faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fafidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك عشرة كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. Wa atimulan nyampurna sira kabeh haji wal umrah lan umrah lillahi karena Allah. Fa in usirtum mongko lamun den cegah sira kabeh, den kepung den cegah. Fama mongko wajib barang istaisara kang dadi gampang apa mamil hadi sange hadiah. Wala tahlikulan aja nyukur sira kabeh rusakum ing rambut sira kabeh kata ya bluga singgo tumeka apa hadiah makhila ing dalem panggonane hadiah. Faman mongko utawi sapa iku kana ana sapa mingkum hale saking sira kabeh kumaridun loro au biuta iku tetemu kelawan man adan tawi loro min rasi sanga sira iman fafid ya tumang wajib fidyah min siyamin baene sangka poso sedekah utawa sedekah anu sing tembel hadiah faida men tumangka nalikane sentosa ta aman sira faman mongko utawi sapa iku tamata'a haji tamatuk seneng-seneng sapa man tamatuk bil umrah
umrah sebelum haji. Ila haji maring haji bil umrah lan umrah haji maring haji fama mengko wajib barang istaisara kang gampang apa mamal hadi saking hadiah. Faman mongko utawi sapa kelam yajid ora nemu sapa fasya musalahati ayain mongko poso wajib poso 3 pira dina fil haji dalam waktu haji wasabatil 7 dina idza rajatum nalikane bali sira kabeh tilkate mongko kono jumlah dina iku asal 10 kamlatun kang sampurna dalikate mongko hukum wajib hadiah utawa poso iku liman kadhi wong lam yakun kang ora ana sapa ahli man iku hadir masjid kang hadir utawa parek Masjidil Haram wa taqwa sira Allah yang Allah wa alam ngerti sira ana sedana aliku syahidul iqabi indal kang banget siksane dan sempurnakanlah ibadah haji dan umroh karena Allah. Tetapi jika kamu terkepung oleh musuh maka sembelihlah hadiah. Maksudnya Bismillahirrahmanirrahim, hewan yang disembelih sebagai pengganti dam pekerjaan wajib haji yang ditinggalkan atau sebagai denda karena melanggar hal-hal yang terlarang mengerjakan di dalam ibadah haji. Yang mudah didapat dan jangan kamu mencukur kepalamu sebelum hadyu sampai di tempat penyembelihannya. Jika ada di antara kamu yang sakit atau ada gangguan di kepalanya lalu dia bercukur maka dia wajib berfidyah, yaitu berpuasa, bersedekah atau berkorban. Apabila kamu dalam keadaan aman maka barang siapa mengerjakan umroh sebelum haji dia wajib menyembelih hadyu hadiah yang mudah didapat. Tetapi jika dia tidak mendapatkannya maka dia wajib berpuasa 3 hari dalam musim haji dan 7 hari setelah kamu kembali, itu seluruhnya 10 hari. Demikian itu bagi orang yang keluarganya tidak ada di dekat Masjidil Haram. Bertakwalah kepada Allah dan ketahuilah bahwa Allah sangat keras hukumannya. Al-hajju ashhurum ma'lumat فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. Al-hajju ta waktune haji ku asyurun ana ing dalem pirang-pirang wulan maklumatun kang wis den kinawruhi. Paman mongko utawi sapa iku faradha nglakoni fardhu sebab nafihina intel masyurun al hajja ing haji bil ihram bi fala rafasa mongko ora ana jima iku maujud wala fusuq lan ora ana penggawe fasik iku maujud wala jidalan ora ana bantan iku maujud fil haji dalam haji wa malak dindi barang taf'alu kang nglakoni sapa sira min khairin bani sangka kebagusan ya'lamhu mongko ngawruhi ing khair sapa Allah Gusti Allah wa tazawwadu lan ngalapo sangu sira kabeh fa inna khairaz zati moko sak temene luwih bagus sangu iku takwa marang Allah wa takuna wa diya sira kabeh ingsun ya ulil albabihi pira prongkang duweni akal. Musim haji itu pada bulan-bulan yang telah dimaklumi. Barang siapa mengerjakan ibadah haji dalam bulan-bulan itu maka janganlah dia berkata jorok, berbuat maksiat dan bertengkar dalam melakukan ibadah haji. Segala yang baik yang kamu kerjakan Allah mengetahuinya. Bawalah bekal karena sungguhnya bekal sebaik-baik adalah takwa, dan bertakwalah kepada aku wahai orang-orang yang mempunyai akal sehat. Laisa 'alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. Laisa ora ana iku alaikum ing atas sira kabeh apa junahun dosa ang tabtagu ing yen to nuprih sira kabeh fadlan ing rezeki min rabbikum saking pangeran sira kabeh. Tegese tijarah fil haji dagang dalam haji fa idza afatum mongko nalikane wis bubaran sira kabeh badal wukuf min arafatin saking arafah fadkuru mongko dikira sira Allah ing dal masyaril haram ana sandinge Musdalifah apa akhire
ana Masjidil Haram wa dzkuruhu lan ilinga sira kabeh Allah kama hadakum kaya oleh nuduhaken Allah ing sira kabeh wa ing kuntum senajan ana sira kabeh min qablihi saking sadurunge entuk pituduh kula menallolina setengah saking pira-pira wong kang kesasar kabeh. Bukanlah suatu dosa bagimu mencari karunia dari Tuhanmu. Maka apabila kamu bertolak dari Arafah, berzikirlah kepada Allah di Masjidil Haram dan berzikirlah kepadanya sebagaimana Dia telah memberi petunjuk kepadamu, sekalipun sebelumnya kamu benar-benar termasuk orang yang sesat. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. Summa afidu nuli bubarana sira min haitsu afadha saking endi panggonan bubaran sapa nasu menungso ai min Arafah. Wastaghfiru lan nyuwun ngapura sira Allah ing Allah innallaha satemene Allah ghafurun dat kang akeh pangapurane rahim kang welas asih. Kemudian bertolaklah kamu dari tempat orang banyak bertolak di Arafah dan mohonlah ampunan kepada Allah, sungguh Allah Maha Pengampun Maha Penyayang. فَإِذَا قَضَيْتُم مَّنَاسِكَكُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ أَوْ أَشَدَّ ذِكْرًا فَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ. Faida qadaitu mongko nalikane ngrampungaken sira manasikakum ing pira-pira manasik haji sira kabeh fadukuru mongko elinga sira Allah dan dikira sira Allah nyebut sira Allah kadhikrum kaya oleh nyebut sira kabeh abaakum ing pira-pira bapak sira kabeh asyadu utawa luwih banget apane dikrun nyebute. Faminan nasi mongko iku setengah sing menungso men uta ana wong yakul kang ngucap sapa man Rabbana atina fid dunya Rabbana duburan kula atina mugi paring Tuhan ing kita fid dunya lan dunya wa malahu lan ora ana iku keduwe man fil akhirati dan akhirat min khulaqin tawi bagian. Dan di antara mereka ada orang yang apabila kamu telah menyelesaikan ibadah haji maka berzikirlah kepada Allah sebagaimana kamu menyebut-nyebut nenek moyang kamu, bahkan berzikirlah lebih dari itu. Maka di antara manusia ada orang berdoa, ya Tuhan kami, berilah kami kebahagiaan di dunia dan di akhirat dia tidak memperoleh bagian apapun.